Iki mendung apa medhut ya? Medhut ya? Oke. Seneng dek Purwono. Hawane yo gak adem, yo gak panas. Sedang-sedang saja. Nggih. Titit duwi jreng lah ngono. Damar mati mulya. Siti lunga pasar babi mati semar mentem. Dore misol iwak tongkol keyal-keyal mirot mirot amit nggih. Pak Rizky suare mlorot. Poso winginane nyepi dibarno karo Idul Fitri. Dadi rada suda awake malih suware mlorot. Jauh sudah lewat kaki, lenggang nelet kok kota Bubaya, kainnya pancong disamper, gemulai langkutnya kali walang kekek menclok nek tem mabur maneh mencok juk pari ojo ngenyek karo wong wedok lek ditinggal lunga setengah mati. Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ku tempat kau berada. Anggur guyon-guyon lu maksudnya mek titik salilek awan niku nggih. Ayo tak kita ngene. Aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan. Ojo sok citra ing janji yen pancen kowe tresno kang sejati. Kandamu tansah tak buku tak simpen no sajrone kalbu enten ono besok kapan kita bisa urip bebareng. Ini ngegong sapa sih gimana? Tamjola. Oh, alah. Republik Indonesia. Ono winginane digawe. Wetku. Sari budaya kulo truke
bapak miskam iku pipit nane Panca Kusuma iku kacamatane desa ngebruk iku panggon nane ngumpulno seniman seniwati iku tujuane supaya iso langgeng seni budaya ane sejarah lan riwayat aja dilalekake iku pinangka kanggo ngawang ane nanging aku wis percaya karo bola-bola sing ana tlatah yo tradisine wong Jawa ora ngantek dilalekno supaya tetep eling ora sampe apa iki sing diarani jaman maju pemuda-pemudi kabeh sarwa bedaku nukar kencanan iku sing paling perlu majune desane koyo bentam ngono iku perlu ditiru kegiatane warga sing paling ya supaya ora lali tetep eling lan asetu aku nitiku gatu atiku wis ini aida masih dangdut yo ditime ajarene ngono ora lek akeh-akeh waktune ayo apa iki sing diarani jaman
perlu titik kabeh lanang padha mangane sembuyu tanurane jaman sing utuh nanging aku emoh ketinggalan melo objek arek noman sandal bocah rambutku semiran paling jane koyo kita kawan cekap semanten antara kula pinara ditinggal awe-awe sari budaya ikulu wis jam 3 muncul jarene kok jelek oke kula niki seneng melok sari budaya nggih suragane Bapak Miskam Suyanto niki sing nglumpukno seniman seniwati sak Kabupaten Malang termasuk sak Jawa Timur niki waranggonane ana sing teko Surabaya nggih enten sing Budi Lumajang Banyuwangi kumplek nyang boyong hajatipun Bapak Rizky sore niki kula seneng lek kaya ngeten niki kula sing gak seneng lek kepethuk kunyil saben kepethuk ditakoni liyane bingung jarene sumpek saben kepethuk jarene liyane sumpek dan sumpek nggih niki pompo mari ulan-ulan becik nggih niki riyayane meh bareng riyaya nyepi kalih riyaya Idul Fitri lek di daerah kula mriku pun kompak Bapak Ibu nggih niki kula bersyukur ten tlatah Pesuruan daerah sing kecil kaya ngeten iki wargane kompak uri-uri budaya Jawa tetep dilestarekno luwih nang agama sing Islam nggih mboten nggih sing Hindu nggih kompak nggih niki mun suwe anjene kula ngenangen nggih pompong ulan-ulan becik tak goleki nang omahe gak tau kepethuk nggih nang ndeke dulur-dulure jare gak ono nah niki pompong jare niki kelompok rene nyacak lek kepethuk kate tak takoni kondi ae unyil wong ulan-ulan becik kok Pak Utu ta Mang. ayo lah Terus aku lek ganjeli motor. jadi motor kok tekon diae Kalau yo coba wae pae rene awakku saiki lak ulan-ulan becik ya ayo. ulan-ulan becik cepet wae yo halal terus yo saling sepuro wani karepku antarane aku karo jalur sepuro karo awakku Kon salah opo nang? arek iki lho kok lek dino becik ngene iki ora mergo salah ora mergo bener lek wong ora ngono di alam dunia itu kudu saling maaf memaafkan Lek kon gak duwe salah nang aku, jalur sepuro kon kurang penggawean ah. antarane wong nek urip ono alam dunia iku lho Gil yo agamamu apa Islam. lah Islam aku Hindu kon Islam ya lah antarane agama Hindu dan Islam itu lek ulang-ulang becik ngene iki yo ayo saling memaafkan Ayo. Karepmu. karepku aku njaluk sepuro nang awakmu Ayo kon niku salah opo? Ora salah kok jalur sepuro. Kon kurang penggawean ah. lah kowe iso kurang gawe ya Kalau aku ora salah jalur sepuro, kekasih misalahin aku akeh gak jalur sepuro. lah iku lek kanggo kasih tapi lek kanggo aku wong berabad ya wong beradab ya lek ulang becik yo yo ngerti koyo ngene iki yo ora iso tonggo separo kowe nang wong tuwa yang utama kan nang wong tuwa apa maneh nang marang tuwa sampe jaluk marang tuwa Nang sapa? nang marang tuwa Salah opo? wong tuwa marang tuwa sing ngekeki dosa Wong tuaku kon tak kandhani. Omeh bapakku wadon tulung aku. Tulung aku mulai 500.000 gak cukup, Bro. Terus rono mek aku butuh njaluk 10 nek tak gejoli sangu ah. Goblok. Apa piye anjene
Eh, sing ngadakan iku ngaji ndek ndi kaya ngene. Ngasih Pak Ustad. Lha apa? Ya Ustad. Salah. Salah. Sing bener nek Pak Ustad Pilih. kok pilih. Mulai biyen ku nek kok ngaji nek Pak Ustad, lare kok itu belajar ngaji nang temangku. Aku ya tahu ngaji di pemangku. Pemangku apa? Pemangku bener. Oh, itu aku. Ya. Sajane kawanmu jaluk apa? Sing kok tak takoni. Heeh, iya. Wong aku tak bilang-bilang tak takoni sing. Bosi. Kok siapa? Iku umpamane kon nang bapakku. Heeh. Terus dino riyo ngene iki bapakku iku duwe sawah setengah hektar. Oh, umpamane dikeki 10 karo dikeki sawah setengah hektar kok pilih ndi? Elah. Rinio. Lek aku duwe wong tuwa. Ya. Saumpama dibandingno sawah karo sepuro. Ya. Aku yang milih sawahe. Tapi lek ulan-ulan becik aku tetep njaluk sepuro nang bapak nang makku. Pilihane nek sawah karo 10 kok pilih ndi? Ya pilih sepuro lah. Anakmu katanya kon bathok 10 iki. Goblok iki. Dagelan kira-kira sepuro. Goblok. Rinio. Lah lek saiki tak badekno nang awak. Iya. Antara sepuro. Ya, antara sepuro karo sawah. Lek ulan-ulan becik iki sing kon dhisikno sing endi? Tapi ya sawah tak bro kena didol. Goblok iki. Ya. Kamu ya aja ning ngajine. Mun pegat-pegat aku nang Israel. Kae sumpte bom. Lah kok nape Turki kok Turki dendi. turun kidul. Turki. Lek wong urip ana alam donya iki wajibe njaluk sepuro nang bapak karo nang emak ya. Bapak sing ukir jiwa raga, emak sing kain awake, direwangi tata nyawa paribasane kepengin ngwujudno sing jenenge unyil. Mosok ya. Ade sing lairno aku biar mak tak. Oh, kon kira watu awakmu iku. Mak aku tak takoni kok gak ngaku ya. Kon takoni ya apa? Aku ngene. Heeh. Lama aku nak dukur. Mak kudu Adikku ya dukur. Heeh. Aku lak ndek. Heeh. Takon. Takon ya apa? Mak. Aku yo anake sampean kan. Yo iya iki jenenge sapa? Iku bener jawabe wong tuwek. Terus tak takoni maneh. Aku kok ora podo ambek adik. Lanjane aku anake sampean itu biyen dalane metu ndi aku. Makmu kon takoni dalanku biyen liwat endi gak ngaku. Kon iku biyen aku rohku kon liwat kampung lor kok iku. Ora jare mak ngene. Lah aku jelasno gak iso li. Dalane yo sing biasa digawe liwat bapakmu. Ora oleh ngomong ngene iku. Iku jenenge Purno. Lah bapakmu liwat endi biasae? Biasa aku lek nang kali liwat buri. Tapi makku ya bapak kan sepatu kenal gunung dulu. Oh, dadi bapakmu seneng liwat mburi. Parane kon. Ora ngono iku. Sing bener nek wong urip ana alam donya iku, yo lek duwe agama utawa ageman iku sepisan nek ulan becik, ulan apik iki njaluk sepuro nang wong tuwek. Ngono ya. Iya, Oleh pendonga. oleh pendongane wong tuwek, sak tingkah polahmu sak toko parangmu jinangkung Gusti Sang Widi Astungkara. Aku tahu kali nyambut gawe ambek emak mantuk-mantukno gak tepak yo. Hubungane ya apa? Dene aku kan katene goro nang Kalimantan. Heeh. Mak, aku pedungane sing akeh sing gede yo, Mak. Mantukno Ya. anakku katene nyambut gawe golek penggawean nang Kalimantan. Nang Kalimantan awakmu wis njaluk pendonga nang makmu. Amanku terus ngomong ngene. Terus yo le tak takon kano apa-apa. Mandi di mana? Hubungane mati terus kok nyambut gawe di Kalimantan. Iya, Terus awakmu nang kono. yo gak oleh apa belas. Kadungane mak jarene muga-muga gak ono apa-apa. Ngomong iku maksude sepisan cek ana boro sukerto ya, cek ora ana barang-barang sing gaib utawa sing ganggu awakmu, tapi awakmu ditungakno gak ana apa-apa. Salah tangkap awakmu. Yo le jan urel lho gak ono belas. Ya urel bias biasane lak wake Takon jelas. Kurang kok.
Terus iku dosane ya akeh ono aku iku. Heeh, kaca oleh. Soalnya kan kalau barang kudur ke main lho. Aku padahal yo lucu kono gak dijak maneh. Dosa yo. Ngawur kowe. Iku danane ora sampe. Heeh. Aku lho dijak lho gak tau mikir bayaran yo. Gak tau iki bayaran. Awakmu gak mikir bayaran. Lah awakmu melok kono iku golek apa? Maksudku iki ora mikir bayaran lek gak bayar tak pikir. Heeh. Iku ora gak bayaran kon mikir. Apa gak saiki ya. Aku nek sore ora cukup awake dhewe to. Ya. Wah akeh boncone awake dhewe. Kadane kok. Wong padha riyo ayan kok. Iya yang nopo saiki ya iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Syukur aku. Ya tak sangoni aku wong soge. Oh niku. Ngerti kono. Kode kene iku aku tenan Bu Ratna. Suwe aku nang Mbak Ratna suwe. Kenal aku. Oh, jare sopo kok kenal? Oh, jare pancen iki yo. Iki mau kerecep kemarin. Aku kaya suwe aku. Sampe pokoke tak sangoni yo kowe kono. Kode tak sangoni yo. Wis. Iya. Tak dhisik wale parani kok tak wong ngene lho ya. Kan Bang ya. Wis. Oh, Iki lho jenenge wong urip ono donya ya. Lek wis kesimpungan donya aja lari karo kanca. Lek ulan-ulan becik utawa ulan riyaya ya diserahno ngekeki kanca. Dikai piro iki? Saya ketemu padha balik. Aduh. Alhamdulillah. Akhirnya api amali akeh arek ibu. Lah iya padha. Arek ku mah gak kleru lah yo. Apa? Aku dikai 50.000. Lah iku kan jabune ya padha ngene. Lah iki lho ya. Nek ditengeri wong iku lek ulan-ulan becik gak gelem njaluk para tuwa, njaluk sepuro para tuwa wong tuwa. Ya ngene iki rezekimu mek iki. Pak wes ini wis. Berarti kan saya keturu ah. Yo. Ah. Ya wo. Yo gak iki mulak dikai saya. Yo tane kon kudu ambil tak gitu wong 2000. Saiki wis ora kok yo lho. Lah wis balik sik. Ora iso. Akeh alun. Ora nakal macam iki. Arek pilih kasih, arek kok pilih kasih. Ora pilih kasih. Kok nek gak pilih kasih, enak mau pilih kasih gak usah. oh gak kemana. Udah kok. Mbak Ratna. Kon gawa lek iki. Aku nek omahe gak ono ya, metu jare ngono lho. Kan buri yang ngene yo Aku mah iku rono. Ya. Pas nang omahe buretna buka lawi gak ono. Iso lawang gak ono ilame katik ngono. Lah iki kalau iki masalah kan. Lah yo kon pilih kasih. Kon nang ngomong apa nang aku. Jaluk sangu. Wis tak sangoni. Kon tak sangoni piro? Aku mau sampeyan jajan. Baik. Ikan rezeki. Kon tak sangoni piro? Tapi pokoknya 50 Bil. Loh, 50 temen lagi ya 50. Iki 50 mang. Paling kon tit iki. lah. Supri kok ora rek. 50 temenan 50 mang. Wong apik
Kon mari mangan tikus sampean. Ambune. Ora kancane. Pakai contoh. Cekak. Napa cekak? Kon seneng ah. Kancane deki kumat. Tapi ora ngono carane. Lah kan kuwi apa? Ya alon-alon koyo arek-arek kuwi. Alon-alon pian. Kan salam-salaman ya. Ora lek wong urip ora lek. Iya paling oh iya. Oh niku ya uang kan setengah meter aja kan bandel kan. Kan yo suwe keduse lho niku. Si gendaya Pak. Ora. Pisuwe ora tambah. Nah, diwong sing gendeng kan iku. Aku wis gendeng kok. Sing genah. Godhong lek jenah. Lagi jarene riyo iku sing penting duduk lambianya. Masih duduk apa walanya. Sing penting ku atine sing bersih. Kulo arek telu aku ayo karo aku. Nanti tak duduk yatimmu. Ayo olahraga. Bela olahraga. Laku-laku. Ayo
Aku lek kok pepet iku lek meteng ya apa rek. Kon seneng arek nek kancane rembak. Penak lek ya rek. Dadi arek